yuk. Oh, yuk. Ya. Mandek hari toto laksita yang adu jawara. Sesarengan tinggal tronggo putri. Mata rupa sura ewati gumuruh tumandang kirang-kirang. Juga tandang-tandang jumangka gagah kumrega liru pernah. Sama posiyoga yo makarya hangakan karyaning praja murid Kertaharja. Tari pasangan, tari sende kembali Mama Jaya ulun. Bos, alon-alon. Bos, ya, yuk, kelakon deh, Tuhan. Menantikan setunggal tari saking Tronggo Putri. Wes, awas, wes. Pada atraksi manit sebagai anak beliau goyang kanan goyang kiri flash baby dayu jangan dengku sayo bobo catur bobo Anwar Sanusi sakit goyang Marsudi krimping budale prajurit kuda wis agembrang lumayu jroning palagan swara pecotan nitir kaya ing reksa pecut samantipan kumlebet pintu menawa krimping budale prajurit kuda wis agrembrang lumayu jroning palagan swara pecotan nitir kaya ing reksa pecut samantipan kumlebet pintu menawa. Ayo, go, oh, you.
sari jaran campur sari papat saka campur sari papat saka yo demen budaya bareng-bareng olahraga no cahayu sinambi jejagongan kucikan keluarga agung Bapak Muyoto Dalasan Ibu Sumarti yo ayo rame-rame bebarengan nindakake olahraga agayo saharasane sentosane wolan raga sing kiat semangat kanggo tunjang pembangunan putih luhung tawakal sasolae sesantri rahayu olahraga rahayu Reni Aduriko Deli saben-saben dieleke yo wis pancen dadi nasibmu tak suwun marang sliramu aja dadi runtike atimu pasar kok tuku ciper dosa marien rona pikir aduh dek ojo kuatir anak gegak kong aku menak pasar semuanya mantan dicernak aduh mas sakit hatiku ono kadal mangani roti yang tak budal aja digondeli aduh dek aja digondeli
sensone lho sensone. Wah. Toh, ngalor-ngalor. Pak Anwar dadi Pak Anwar. Pak Catur ya Pak Catur. Pak Joko Pak Joko. Mas Catur ya Mas Catur. Kabeh dadi lho. Wah. Tuh. Tuh. Wah. Ae. Oh. Woi. Yo. Calon lurah yo dadi. Ayo. Wes. Alon-alon deh. Loh. Iki carane gitu. Biar dadi mangan backsound iki kok. Oh. Meleduk. Ah. Kaya nom-nomane buane dua putra. Baik. Gak satu sih loh. Dadah. Orang lidak wes. Iki jane ngentut tapi jarane iki. Obah iki lho ane apa ning jare obah iki. Jaran iki sing loro gak dadi sisan. Nah, dadi bisa ngepaske iki kok. Cah telu ya 300 iki Mas Reda ya to. Nah, bubuk ya. Alah iki lek muret kok ya ngepaske. Kok aja ombo-ombo tali. Nah, yang ngono yang penak dideleng iki. Ning omah ya ngono dah. Iki ning omah ya ngono. Luwe polae. Ya. Apa Mas Danu iki jamune? Nggih, ditekoni sik. Nah, iki dadi, sampean dadi. Dadi. Iki kanca-kancaku. Iki kanca-kancamu. Sampean asmane sinten? Sablah. Iki kanca-kancaku. Sablah niki manggene tembundi? Nganti. Ning ndi? Ngene arti. Ujang. Done Marti ping kuping. Oh, Done Marti. Wah, iki dadine asine kok kono gek mlebu ning kene iki mang. Ya iki aku ambek kanca-kancaku arep ngene entot. Oneka. Sopo sing ngentot? Aku. Arek ngentot. Ngentot. Ya hene sik sore, rada wengi ae. Ya iki aku ya nambuhi kanca-kancaku arep ngene entot. Sing njaluk kampus digambuhi sapa? Entot ati. Pak Entot. Niki njaluk dintoti riyen. Bu Marti mengke dalu kemawon. Iki ngono. Ngono. Ambek Pak Nak Nur. Pak Nur. Pak Catur. Pak Catur ngasih temri kita. Ambek Pak Yanu. Oh, Mas Yanu karo Pak Catur karo Pak Entot kan mriki. Pak Catur niki jenengan lewek Pak Catur. Mbak Kasun Catur enggak? Nah, Mbak Catur diatur tindak panggung kersane paring usada. Yo. Bisa dari Pak Catur ke. Pak Catur wis nang kene sebagian musadani ya. Mik karo ibuke mik iya, mik karo ibuke sik. Wes mari Sitok mari ya. Arek Sitok. Oh, sik urung. Oh iki arep anu nang satu sirahe sing ngisor iki lho. Artinya saiki. Wah digawa rono jaluk digawa rono Pak Catur nggih jaluk digawa rono. Nggih. Arep jaluk. Jaluk digawa rono ya.
Pak Sedot to. Bu Marti nang kene iki lho, Bu Marti nang kene iki lho. Bocah edan.